是迄个粉粉人做什么花？Thank you.
不能画、欸。画那个空白的地方。我要画啊。太高了。对啊。Ini gambar kowe dhewe, Won. Cawan ya. Cawan ya. Sing digambar cawan jelek iki. Heeh, mewah. Iku atrae kamerane dendo demenite. Kita naik ke nyolong. Tolongane api. Are ngutel dompet ra sido. Ngene. Oh, senang. Tadi 3000 kuwas kabeh. Tapi awake dhewe yo pas lho. Tapi wong ngrasani lho, Mang, karo nang jero. DR bayare kekelingan. Ora. Dek iki goleki mlebu memang ya. Jadi kulai mumpung rayanan terus susuk marah-marah awak dhewe bali. Tapi yo ora. Enggak sadar ade kan. Nyapa wong dibalekne iso untung. Kok tekoni yo penae arwane polisi kek anu ngono to. Pomone koni. Anjing kan budang. Yo bangsa wae. Yo. Cipa cao. Ayo bangsa ya. Jangan ke bangsa bisa nih. Bangsa. Yo.干吗？哦，不好看。好看的，也不好画。好好看。哎，这里了。不好看。好了吗？好了。不弄的。我要画什么？哎。